Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bos ki delok motore Gus Nopi buat nih bengkel. Nah, itu bos motore. Motore Nopek. Nopian. Bengkel Kang Janle. RX King. Kabulasi nih. Bos motor Nopek bos. Saya mau enak motor sih. Mau enak motor ya. Warket ya biar lecan ya. Dia tuh ventilatornya. Oh, Kayak suplemen. Mister. Motor. Oh, ditandani bos motor Gus. Sing gawe sapa iki? Aku nek kono ki mantep ku. Oh, mantap. Bensinnya betah hampir. Mantap bos. Ini bos, dan tadi bos enak, sering. Oh, belas rene panas ya. DI tambah belas. Alah tinggi ya udah terus ya. Gus Nopi bos, nih bengkel. Wong lu kini dia. Oh kerja. Cucian le sak oleh-oleh. Iya. Tadi kunci L. Wong ning anu yo ora ngene. Bamul. Ini kalkulasinya bos. Motore Gus Nopi. Yamaha. Bos, banget bos. Nongko sing cilik iki wetok neh. Wetok ini jaban. Tingkai. Supar sing anu. Kayu nih. Kayune akeh enak gitu. Kene. Nongko apa kok? Nongko. Nongko cilik ae. Oh alah. Iku wetok ini artak ketok kok arke. Ketok pak ya. Oh gedongnya tak gune. Ora enak godhonge kok. Oh alah. Oh Pak ben semil. Oh kebulasi nih bos. Ini bos, motor kini bos. Motor kini Gus Novi. Nopian. Oh, party sesuai bladra. Ganggonmu to gitu kok. Ayo, jane sapa. Bos. Ya aja kok ketok yo. Ketok iku. Rene iki ra nggo rokok rasane ne. Lah rokok sapa to kaya wiwi kok. Ya aja. Wiwi rene njaluk rokok. Ya betul. Kok wiwi ada duit e moro ning ribane lho. Ya ora Jan. Ya oke. Ya saya morone Rokokku kuwi gajian rokokku harus tok.
bro lho, mau toko bro. Apa toh? Toko Marlboro, Bos. Iki ora miskin kok. Rokok dulu. Gak ki yang rokok nukal Mas Cipta ada begini. Rokok penting iki ndelok motor Gusno kuwi lho, Bos. Areng dhewe. Mancing enggak? Ya. Kolam. Oh, Bos. ya. Bengkele kuwi tukang nyantai Bos, Bos. Lho Bos, motor Gusno. RX King. Piye? Iki nek nek wedi lho. Diben. Iki goblok iki ngono wae. Kuwi nah. Asoy Bos, motor Bos. Wong nek diomongi salah siji iki kudune iki Bos. kaya Iwin iki ya. Digojloki pisan no. Mutung. Kudune kudune krasa. Mutung. Iya toh. Ya, Apa? bensin tangkine Reget kita kaya tanki ini. reget kuwi ora tek anu tangkine botolmu iki lho. Juga botolmu engko. Ora. Lah, bensine apik kok ngono kok. Bensin piro sih ora tau reget. Bensine sik kok ngono. Iki reget rae. Oh, menak sik. Resik kok ngono kok tangki neh to ki piye to? Gak. Iki delono. Ora. Aku sing anu ki yo oline di dhewe. Ya akuamu iki kok sok. Ya cok lihat aku sing resik kok. Ketok. Kotorane ini pertama kan yo reget. Iki pertama kok iki. Hmm. Pertama Bos, motor Gus Nopi. King. Yamaha pasti di depan sendiri. Oh, menak bensin pertama kok. Akuamu sing regat kuwi kok sok. Wah enak njru kene iki reget iki. Rupane lho pone diubah akuane kita resik to kok. Nah, lho Bos di resik. Si si. Ya iyalah. Iya resi bos Kipin. Bose ngopi kok aku. Oh. Aku ki diangkat arepe. Angkat ning kali apa angkat ning anu? Ya angkat-angkat nang omah to. Sing Lah. wis kerepotan sapa dibantu to. Ngono lho kok. Oh matuk. Angkat-angkat ki akeh, mbok angkat-angkat angkat Meja. kembang, meja, nang angkat piring kan ya akeh to. Raja mendung peta dedet nih loh. Dedet to wis suwe beras. Ya alhamdulillah padha tuku kok. Kipin ki ya. Ngene kulot iki. Kita kok piye? Kowe lho gone kulot lho, kamu mangan piro kae? Pisane piring bek kotang keluarken kosok. Kowe sik gowo sate kae kriuk-kriuk. Aro apa kok? Wah. Wiruh kok. Biasa to tanggone bos kula itu mangan yang ngejer omongane kok mangan sak lose ya. Lho ora pokoke gone kulot ki anger acara apa no aku ndelok maksudnya. Nah lho mangan los nih kono wis to. Ya ora acara tok, pokoke gone kulot ki mendino. Wih bendina masak oh sembarang kalir mbok apa dimasak. Yo cacah iki mangan bebas. Bebas nih kono. Kuwi rono piye gone kulot. Wewe lho. Aku juga lho. Lho. Kipin. Itu gua yo ora. Kriuk. Wong tamu-tamu tamune apa? Bubune iki tamune. Mangan apa sate? Ayo. Sate gule. Gua mulai apa digo tamu. Gak, tak kayak gua aku. Gua aku jaluk. Ini ke bos. Tramangan gue nih bos SKC tetep mangan sak puase. Los loh aku. Aku
Ya biasa tak aku ngono kayak gone Pak Didik kula ki santai. Lho, Iya regete kok ngene lho Lur. Kabulasine buah jurune. harga to iki. Reget kuwi. Oh, reget. Layar dadet-dadet suarane gak menak ya to. Kok yang itu Lur. Ya reget lanune kabulasine Bos. Watu kok. Dadi wong opo to iki kok. Kok Ya mau reget ora ya weh. kuwi kan ngono to kok. Sebenarnya dadi dadali ben menak suarane nggo ngisor nggo metu reng tak sileh kok. Taku kencane montore kuwi piye. Gila ya mobil kae kok. Malah galas iki to RX King iki to. Itu gagah ganteng lho Pak RX. Rupane ireng beyo. Ngal-ngalai wis nepet gue edan model kaya apa iki aku. Iku kok sore tak nganu bos montore Gus Novi. Tak sileh tak nggo kencan. Aku kencan kok. Kita kok mangguyu ke lho kocok. Takar popol. Ya karo sek kamu baru to. Sih, nah. Tak ki sek enggak ada motor King iki mah ngamplok kaya prangko kayak to kosok. Amplok. Kok. Nyile motor Gus Novi iki nggo enggak ada wong itu ayo alah lah. Wah, kipin mak motor King. Iya iyalah motor Gus e disilesek kok. Ini gandol pisan tok wong itu sesuk paling wis tidak gandol ya. Kono Kak, Pak King ki ora pantes piye. Pantes kok kene iki kosok. Alah kecilkenmu iki. Kok. Wes ngono bos ya vlog. Pagi hari ini saya ke pasar Belok moro Mbak Jul. Loh, ternyata motornya nek kene bos. Jangan lupa YouTube kena ojot, komen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.